Kira le. 4.000. Kira. Nggo apa kowe? Iki. Nggo tran-tran meneh godene mengkene bola. Tuh awi. Wis ra masuk bagian kok mengkini. Sik. Kono Jun keju. Lapis e lur. Wis. 4.000 dadi siji sapa ngerti iso ya. Sapa ngerti bisa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alas tapi ya. Nek kelancar piye? Sampeyan iso ya. Wedian lur. Bismillahirrahmanirrahim. Apa mau balikane sih, Man? Bener ora? Nang, kono mau ngapa? Anu senjata. Otran apa meneh iki? Oh tuh, sik godine mengkiri kuat kandel ora iki. Koncer ngene bismillah siji. Ya ono. Kene lagi terang-terang sapa mau? Wong udah hilang kabeh. Iki lho iki. Kira ilang ketok gambare. Mau ngapa deh jeneng iki? Apa? Loro iki ya bola ya. Bismillahirrahmanirrahim bisa bola. Tangan dari siji coba bade mengkiri kiri lho lah ketok we. Sing terang-terang iki lho. Loro ya. Mama. Play. Jangan play. Betul kan Dibli? Loro. Telu iki ya. Ya. Wis sampai mbok ya. Tak cekek sorok. Tenan sih. Apa aja bola ya? Katanya di sisi. Ana ajam bareng kene. Jajan. Ini lagi tak wonge. Yo terang-terang iki lho koncone kali birang-birang. CS terus. Kira kiri kafe lagi tak ndok video. Kalah. Tak saya-saisen. Pak iki 4.000 dari siji bola kuwedene mengkiri. tinggi apa iki? Dipinjing lek gulung kaduan. Lur 4.000 dari siji. Kuwedhe iki lho wonge yo. Yes. Aku udah tongkat saking nang. Iki stikere jek siji, iki gelem tur ora karek ditontok tapi. Ya. Ya, stiker apa ini, Pak? Gratis stiker Mas Dilo. Mas Dilo. Oke, makasih.